Selamat selamat Gila itu kan, Mas. Selamat malam, berjumpa kembali bersama saya, Wong Ganteng Sak Donyo. Aku bisa njaluk tolong nggak, Mas? Tolong apa, Mbak? Eh, jenengan iki ngurusi anu TKW sing nang Taiwan nggak? Aku ki saka Singapura iki. Terus di Singapura terus ngapain, Mbak? Enggak. Caranya anakku ki nek aku ki kepengin nglaporno anakku sing kaburan lho nang Taiwan lho. Pingin apa? Nglaporno men dibalekno lho. Oh, melaporkan anaknya sampean dhewe. Kan ceritanya kan besanku nang Hongkong, makanya aku nggak wani telepon Miss Yuni. Terus? Bu, kan ya, terus aku wedi besanku kan, besanku sing anak anaknya wedok, nek aku kan anakku lanang ngono lho. Terus? Maksudku, tapi nang Taiwan ki wis kaburan lho. Pikirku wong biyen mangkate aku nggak weruh, pikir ora tak laporno wae men dibalekno ngono lho. Pakai bahasa Indonesia aja, dilaporno nang siapa? Ah, minta tolong sama jenengan loh, Mas. Jenengan ada kawan yang bisa bisa itu ngelaporin apa enggak? Laporin siapa, terus di mana? Sampai ini nggak jelas ngomongnya. Ngelaporin anak saya loh, ngelaporin anak saya sendiri loh. Laporin anak sampean yang di mana? Yang di Taiwan. Terus, terus? Lah kok ketawa loh, Mas? Serius ini. Loh, Soalnya soalnya apa? Maka Halo. Halo, iya, Mas. Soalnya apa? Sampean ngomong oh. Soalnya di sana itu main game slot loh, Mas, utangnya banyak banget. Terus sing bayar utangnya siapa? Dia sendiri kan? Belum ada yang dibayar, tapi diburu-buru orang loh. Oh. Saya pun nggak mau tanggung jawab. Berarti anak sampean cowok. Anakku cowok, mau ini kan wis mau tadinya kan udah bercerai kan. Terus sama yang wanita, wanitanya kan udah di Taiwan dulu loh. Tapi kan diojo-ojoi, ternyata itu pakai uangnya mama kayak aku ki mesakno, saya itu kasihan sama besanku sendiri loh. Besanku sendiri itu sama anaknya aja nggak, sudah nggak bisa ngomongin loh. Is, Aku sih sampean mau bingung. Minta tolong Miss Yuni. Oh, aku bingung, pikirku Gocekan. Arep tak laporno siapa, siapa yang mau tak mintain tolong gitu loh, Mas. Maksud saya kalau ngelaporin anak ini biar ketangkep terus di back balik nang Indonesia gitu loh maksudku. Oke, wes ya. Saya boleh ngomong nggak? Atau sampean sih mau ngomong Iya, terus? boleh. Enggak. Silakan. Oke. Gini ya, sampean sebagai ibu saya tahu. Terus sampean juga punya besan, punya anak, saya tahu. Tapi sekali lagi, ketika mereka sudah menikah, nah itu siapa? Ah, baik, sampean repot ora? Enggak. Ah, Ya, saya dengar. oke. Kalau anak sudah menikah dan sudah berkeluarga, maka kita sudah nggak bisa nyampuri urusannya dia. Jadi sekarang kalau kalau sampean bisa ngomong sama besane, wis ora usah ngurusi anake. Utang-utang duit ora usah diwehi. Ngewe apa njaluk-njaluk anakmu sing wedok ya aja diwehi. Aku anakku koyo ngene, aku wis ngandani awakmu timbang awake dhewe remuk bareng daripada dan daripada lebih baik kita nggak usah, kita cuman berdoa saja. Sampean tak ingetin sekali lagi, sampean tak ingetin sekali lagi. Kalau kita melaporkan anak kita, sedangkan posisi dan tempatnya aja nggak tahu di Taiwan, gimana mau ketangkap? Polisi ya kurang men gawean. Polisi nangkep itu nek laporan. Terus tempatnya jelas. Anaknya yang disasar ada, kecuali patroli. Jadi sudah, yang hanya sampean bisa lakukan berdoa, memasrahkan karo Gusti Allah ben anake sampean iso waras. Jadi nggak usah dipikir banget-banget. Sampean ya stres nanti di Singapura. Singapura apa apa mana ini? 65 ini. 65 plus. Aku Singapura. Nah, Mas. Wis. Fokus sampean. Enggak, sekarang gantian aku yang ngomong, ya. Sampean sampean tadi wis wis ngomong no, nek sampean ngomong ae kan sampean nggak dapat nanti dari ngomong sama saya. Mau dilaporkan model apa, kalau kelakuannya masih nggak berubah sama aja. Biarkan dia sadar dengan sendirinya. Dan bagaimana bisa sadar? Ya ibu ndongakno. Jaluk nang nggone Gusti Allah. Sampean kan sing lairno. Disebut si jabang bayine begadul. Nah, ngono. Muga-muga Gusti Allah paring ono dalan. Anakku sing bleset, si jabang bayinya begadul. La wala quwata illa billah. Nah, ngono lho, terus istighfar. Ya, sampean kandhani juga besane. Wis, nek dijaluk-jaluki dhuwit karo mantuku, anakmu wis ora usah cawe-cawe, wis jarno, mereka wis hidup berdua. Wong jenenge pergaulan di Taiwan suami istri wis pasti kayak gitu toh, Bu. Iya kan? Jadi sampean dilegakno ae atine. Pasrah nang Gusti Allah ae. Aja pasrah nang aku. Piye, Mbak? Oh iya, Mas, matur nuwun ya, Mas. Emosi. Heeh, wis, sampean sampean sekali lagi, kekuatan doanya sampean itu seharusnya jauh lebih mandi daripada polisi. Tinggal utune sampean. Ya, sampean sing nglairno, Mbak. Sampean sing sing ngukir jiwa ragane anake sampean. Pokoknya sampean sambat, sampean nyebut nang ati ngono ae lho. Kroso dia nanti lama-lama. Percaya, wong aku aja kalau buandel sama ibuku tuh ndak pernah dituturi, tapi wonge nangis ae. Lah, moro-moro nek wis nangis ya aku wis meneng, gak sido budal. Gak sido nakal. Aku juga anak laki-laki. Aku juga pernah punya ibu. Sekarang ibuku kan sudah nggak ada. Ya, jadi sampean Iya, Mas. Nah, semeleh aja, jangan terlalu berat-berat. Sing sampean pikirno, sampean mikir anak-anak sing liyane apa mikir uripe sampean gak apa-apa, nggak apa-apa, dia nanti akan dapat pelajaran. Engko nek wis, nek dhek wis kaclek baru goleki sampean. "Bu, aku ngene-ngene." Ah. Wis ah. Kowe kudu Iya, Mas. Heeh, kowe kudu nyembah nang sikilku, kowe kudu apa nyekoh sikilku kene. Tak wehi. Nek kowe jek panggah ngeyel ya sak karepmu. Emang gampang uripmu. Aku ibumu loh. Nah, jadi sampean itu jauh lebih kuat dibandingkan dia. Paham nggak? Sak nakale dhek model apa, sampean gak tega, aku percaya dan yakin ibuku juga kayak gitu. Tapi kembali lagi, kekuatan hati dan perasaan sampean itu bakal menggetarkan dia. Bakal nyari kehidupan itu akan susah dia. Kalau nggak ada restu dan doa dari sampean. Wis, sampean percaya aja tadi ibu. Paham nggak, Mbak? Nggih. Heeh. Sampean nggak usah bingung. Jangan terlalu dirasakan. Aku ngerti. Lambeku iki ngomong koyok ngene, sampean ibu bakal nggak iso, bener kan? Tapi kenyataannya kenyataannya dia bleset, bener nggak? Halo? Nggih, Mas, tak rungokno. Ah, kenyataannya dia wis bleset, ya wis. Piye dandanine? Ndonga. Gawe hati, gawe perasaan. Diistighfari. Muga-muga anakku selamat. Muga-muga anakku ndang waras. Muga-muga anakku nggak meslek. Kan kayak gitu tuh. Bisa. Bisa, Mbak. Ojo, Ya. ojo sedih, Mbak. Iya. Ojo sedih. Sing butuh sing Enggak, aku sih mau melas karo besanku lho. Nek aku enggak duwe utang, tapi nek besanku nang Hongkong utangnya akeh banget. Aku sih melas ngono lho. Ya, sampean sampean nelpon, "Mbak Yu. Eh, sing sabar ya, Mbak Yu. Mbak Yu, sing dongone sing akeh ya, Mbak Yu." Nah, sampean nyeluke Mbak Yu apa piye ngono lho. Baik, sampean ini orang baik, merasa kasihan sama besane. Ale goro-goro anaknya sampean sing begut. Sampean telepon. Di saling disupport, saling menguatkan. Wis, Mbak Yu, sampean jaga awak ae, Mbak Yu, ora usah dipikir anake wedok. Wis, aku tak jajal sing nelpon anakku lanange, tak udes-udese. Ngono. Ibu, Aku wis diblok nomornya lho. Nah, ya sudah. Oke. Ya. Nek sampean wis diblok kan sampean ibuke. Nek sampe sampean diblok karo anake, wis kualat iku, wis jelas. Wis, sampean delok e. Ending-endinge engko mesti balik nang sampean, tenang wae. Wong ya aku masih lunga adoh mulih ya panggah golek ibuku. Sak mesut-mesute model apa aku ya mulih golek ibuku. Wis ta lah. Ora enek. Bakal uripe soro iku mesti golek ibuke. Nah, saat golek ibuke moro nang ngene sampean, keplakno ndase. Kowe cilik tak gedhekno, gedhe mbegut, ora tau nurut karo aku. Kowe njaluk tak lebokno sumur kowe, ngono lho, Mbak. Ibuku nek ngamuk kan ya ngono. Kowe tak omongi dadi wong tuwek kok angel, titenono kowe besok. Lah, saiki dibales aku, Mbak. Aku biyen kan ngeyel lho, Mbak. Aku kan angel aturane biyen. Nah, saiki gilirane aku ngandani bojoku, bojoku ngeyel. Wah, terus aku, oh iya ya, aku biyen ngeyel karo buku dan aku dikutuk karo ibuku. Titenono kowe besok. Jadi ibuku itu gak ngomong. Piye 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 bakale piye piye ngono, gak ngomong, tapi titenono pokoknya kowe besok. Jadi nek saiki nek aku, oh iya sih. Oh iya sih. Iya, aku eling ngomongane ibuku. Wis ngono tok. Ya, Mbak, wis ah. Iya, Mbak. Iya, Mas, matur nuwun nggih, Mas. Heeh, wis, pokoknya sampean jaga sehat ya. Aja sampai loro. Biasanya ditelepon, disemangati. Ora usah dipikir, Mbak Yu, wis jarno. Sing enom kate montang manting kok suatu saat pasti dhek goleki awake dhewe, Mbak Yu, ngono ae ya. Nggih. Gini, Terima kasih nggih, Mas. Heeh, gini anakku salah, aku njaluk sepuro ya, Mbak Yu. Anakku, aku ora iso ndidik anakku. Nah, ngono kan dhek trenyuh. Sampeyan dadi wong tuane iki the best. Nggak gelem ngakoni nang ngene besane, aku ora iso ndidik anakku, Mbak Yu. Wah. Sampeyan keren. Iku jenenge berjiwa besar. Sepurane, Mbak Yu, wis pokoke sampeyan sing sehat-sehat, seger waras, Mbak Yu. Ku nek dhek cek ngesakno kon telepon aku, Mbak. Wong sampeyan iso telepon aku lho teko Singapura. Apa meneh Nggih. biasane sampean nang Hong Kong. Wah, nemone aku ya panggah iso malan. Oh, Ya. tak tok tak gawekno jangan Oh, nggih. tewel apa jangan blendrang tahu tempe. Ya. Wis ya. Nggih, Sampean Mas, enggak matur nuwun nggih. Heeh, nggak usah sedih ya. Berdoa, doa Nggih. sampean mandi dan mujarab. Dan berdoa yang Nggih. baik buat anak sampean supaya seger waras dan insaf ya. Nggih. Wis, kapan-kapan aku mulih nang Singapura gak apa-apa, ayo ketemuan. Aku gawekno sambel bawang. Nggih, Mas. Aku Nggih. rencana arepe mulih iki, Mbak. Transit Singapura rodok suwe. Goleki subscriberku yang dari Singapura. Amin, amin, amin. Ya, sehat selalu sampean ya, Mbak. Wis. Nggih. Amin nggih, Mas, nuwun, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Salam. Oke, buat teman-teman semuanya yang para subscriber ya, kita yang masih menjadi anak, yang masih punya ibu, bayangkan perasaan ibunya, anaknya suka judi, utangnya banyak. Ya, jadi, wah, pokoknya piye yo, aku sendiri juga terenyuh dan dia sebenarnya sudah mau menangis, tapi ya sudah. Oh alah, belum keluar-keluar dulu ya. Jadi tangisan tangisan orang tua itu sebenarnya bisa meluluhkan hati sang anak. Wong tuane lo diblokir ini kan gak luworo anak ini. Kurang ajar. Tapi ya kita nggak bisa bilang kurang ajar ya. Kan kita nggak tahu perlakuan orang tua juga ke anaknya dulu bagaimana. Pokoknya kita nggak bisa menyimpulkan. Tapi satu sisi dia ibu, kita support secara doa dan mental aja. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.